Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita guys gawe eksperimen. HP nane digawa Wildan. HP nane gawa Wildan. Lah wangi nang ngene ae. Siapa Wildan ya? Cynthia. Rambutku jebobok, Mbak Put. Ngurai. Lah terayo kriting. Sumuke kok ngene. Guys. Ada bisa turu lek berarti. Lah kok adene padu kaya yoger kok Mau tak ngenekno wis jujur apa aku ngalah apa muni ngono. Lho wong kenapa neh? Bae teleponan karo wong. Ngerti aku mau ditelepon memanggil kok. Dia pun mbak mixer yuk. Sing wis dadi enek. Sing wis dadi wis enek. Sana meja Ayo lagi kok dituturno. Tapi gak enak rupane. Ya ora apa-apa. Aduh, Kurang rene lho. lah ya kok. Ki apa jenenge? Bolu apa iki? Enggak, bulu apa? Bulu hijau. Bolu pandan, guys. Ya, timbrongno. Kan blebet-blebet. Ora apa-apa ben garing kok. Okonge. Saya aku tak kokene. Bahan-bahannya apa yuk mau yuk disepil dong. Endok, gula, Gula SP, ya, baking powder, tepung, ya. terigu, tepung maizena, margarin, vanili, wis. Ayo dono sing wis mateng. Mbak Fitri. Aduh. Mbak Fitri, Mbak Erik. Mbak Erik. Ini Mas Erik mana? Mbok, Empuk ah. jajal lho. Wong Oleh pepok jajal kok. ora. Sik ra pepok ki bangkep. Mbok, guys. Sik banget. Kano menitan sik. Apa tuh? Menitan. Itu gosong. Hanko. Pane kok ketahe video. Ora adus lho. Kowe atus pindur pane ngene kon piye? Jel adus mae. Ndang telepon aku jale kena apa ora? Kena. Ndang. Hop, kowe ning kono ae. Ndang telepon. Ya telepon ngene to. Cek nang kuping kok telepon. Ya tak lapi mbele. Bareng mbele tak lapi. Memang rene diterang bojomu yuk. Dewe wong ora enak mulih gede esuk terus. Ya motormu ndi we mlaku. Njero kan mantar sapa, Bapak? Mulih mengko berarti. Iya, ngkon mulih, Pak. Sapa sing ngakon? Pak Sintia oleh. Halo. Ki anake, ki mboke. Ayo Rono yuk, mangan karo yuk. Kenapa nang kok? Kacang hijau. Kacang hijau. Iya. Ger. Ger. Gede tante ada banyu. Gancok muterin. Tadi benar mana banyu? Kalau nek kono Sono nopo? Ora. Okong e. Okong.
Penenti. Mandi. Wes turu ah. Nanonya Mawi. Lagi gak, Mbak? Lagi gak? Iya. Iya. Lagi tapi lagi ini kan wis ngono lho. Kenek nongkone, nggone mbahane lho lagi. Iya, lu anak loro. Mateng. Iya. Ndi? Jipok ngono iki. Lho. Tak kok dhuwurku mau ditawani kan wasita aku enggak apa. Iki lho kesenek nongko. Iya. Mau enek bolu. Ndak jipok. Tak otetane. Ngene kuwi legi, Len. Ora kok. Nang kumbung ditawani pucira gelem tak tumpane nang dhuwur. Wis jipok. Kenek iki ngene iki jenenge apa? Ibu-ibu Briber. nganten dong. Kenek kacang ijo. Coba dokan tok iki. Ning kene. Kok yo isa yuk gak bolu piringi. Wes jajal, Mbak. Wis dhek somong sing pisanan. Kok Langgaran mbok wis ping piro? lho. Mbok sing pisan mbok sing pindho lapangan. Oke. Rupane kuning. Ngene iki nak ning kene. Gagah, guys. Ya ora mbok gawene jeruk yuk. Mbak ulane nawa 20.000. Ya jeruke dadi lali kancane, Karepmu piye? Nek gelem kae mek jero 6 ya apa? Jarene lek tri tuwek-tuwek. Lah iki sing tumpah ya iki ya. Ama. Kene omong ora Nek sore. Nek iki ya tumpah. Aduh, cuk, kena lugu. Lo tanganku dan. Beratus bareng kok kayak Aku ya beratus sih. Sen. mabur ya apa ki? Ping. Nan. Ayo Nan. Dolan, ini tekenan ae. Tante kan kerupuknya 1. Jaluk kerupuk Sin. Nah, Kalau tante jaluk. tante kasih 1. Aku tak sing kuwi lho. Siti. apa sih? Heeh. Kan lek dadi pangan lek lagi gak? Gak sambil ngecel. Gak duwe sambel. Aku yo nambel dek sambel terasi, tak nggo bontot bae. Wah, masa apa? Kowe iki lho tak tawani gelem bubur kok malah tekok kowe iki mulih ndek apan. Apa hati ya, Nak? Mah budek-budek ning wong ora jelas. Lah teko kondi? Iko bubur gelem ora? Iya. Iya iya. Kok nang kok? Jare padus. Aku ngerti nek Oh, iya. Hah? Aku ngerti kunjeri. Lebang ini ndi? Kae. Kuncer. Dadas. Mungkin dia tuan dia. Naik apa? Ngedusi anake mesti cek kuncir. Lah naik siapa? Yo ra iki, Mbak. Ah? Anak siapa? Anak dia penda. Anak dia penda. Adik kok sama anak. Anak dia penda. Nanti digedene yo kuwi. Dawer buyak kene sing nggone mbokne. Mengongok belum. Ya aku timbang nuntut kaya aku. Lagi gede. Ben kawal kae wis. Lelek terima kasih siji tok. Dawer Tanggane sing gedene sakmene ra sedeng.
Bolongane. Aku juga Yen kowe wis buntu paling. buntu tapi nek dicopot mlebu jane. Sak langsung kecil iku lho ngono bolongane. Aku ya kayak punya ngono iku lho. Nyok. Oh iki sikil agak benaran gak kuwi. Ada nih. Nah, dia tuh lho. Anu ngaret ayo. Bayang. Main thread yo ben main thread. Malah seneng aku nek main serat iki. Gak gelem ngising dong bras-bras. Emang bolak-balik ning ngelan ngedan-ngeden. Nek main serat ge nek ngising dong bras. Aku ndek bengi Ora sak ngeden ngono. Sadurunge ngono weteng mules. jam 11 sih serku ki takon ngeter ngising yo ger le, takon telepon. Lah kok malah mbek teleponan ambek wong liya. Oh, Nek panggilan lain ora. ora mau memanggil kok. Ditani ae tak ungkit-ungkit ngalek mati ya. Lah aku jam 11:30. Lah jujur gawe status Putri rong turu apa tak ngono. Golek. Jam 12 tenan teko ngetas kono. Langsung jam 12 kurang terus. Dewe aku batinku ki ya wedi. Dewe ning arep pemain. Iya, turi ning arep pemain gandul-gandul. Lho tuku ndi Lek? Oh gak tuku lapangan iki ya? Kak, tuku wetan. Ya apa meneng dhuwur tuku nek wong aku langkung sikil tak yang berok-berok. Kowe atake. Ora, aku terus kuwi lho anake Nurul kuwi lho. Bu, Ibu, ayo Bu. Ibu, ayo Bu. Ngono kuwi paling mbah blider apa piye kok. Ngono mboke ben iki nek tangi. Kok suwi menang tantani. Lah mbek aku kae ning omah apa? Ngomah, aku nek metu gak nek pakete. Ngomah terus bar kae terus nang jiluk inu telepon kae. Aku metu. Sepi ra nek wong blas kok. So aku sing dibengi jam 10 lan opo? Anu. Lah aku nang ngising kan ning ganggangan kae ketok poteng Mbak. Dagangan ndi? Kan omahe dibumpet to saiki. Ah. Lah diweki gang. Aduh ngono nek ngeting-ngetane nek Mas Yusuf piye aku yo muni ngono. Jane ben iso ning pojokan kamar mandi kuwi, Dik. Oh, iki naik urip kok. Ranjang. Lah wae kae ngedur seminggu ning kono rek. Lah ya ben iso ya, Put. Masa wis Heeh, terus ngono. bablas. Pas ning kono kuwi. Ngapali tol. Iya, mlaku aja alun. dieling-eling ae. Angge dieling-eling ngono kok gak ya kudu roh. Ya dene wong urip eling ae lho, Mbak. Lah iya. Wong kan diuni. Iya. Lah pitik 5. Hmm. Enggak nek waras yo. Nek lemah balik. Lemah ndi? Lemah kidul. Tawangan ya. Ngarep omahe Ujaya. Lah wong wis dhisik no. Dhisik ini. Balik kan wong balik sing tuwa. Iya. Aku esuk para esuk ki ngitu untuk caplok lho ya. Oga sing kene nak kene ra Wes ora ora ndek caplok kene. coplok 5. Tibae caplok kiri. Coplok Esuk jenenge esuk kiri iki terus ninggal wah. Iya, iku lurah kae ya ya. Heeh. Bulik kae ya. Untuk kuwi sing ngisor terus sing caplok ndek luwih. Tibae esuk esuk ninggal. Mbok ginah kae ya. Kuwi ra masalah untuk entek. Ayo ki nek omong jeplak ki. Lah wi untuk murahne kok daya bener ah. Boleh tak pakai boleh. Ini jam 4 esuk lho jane. Lho biar kok omong Wis 3 jam kok. layak. 3 menit. Layak sapa? Kurang 3 menit. Ninggal lho. Nek loro iki kapan? Ya rodok ngembang. Kuwi dek nyamplungane kandli nang kondi kuwi. Masa kuwi dek kandli. Tak ya. Tak jero. Lek kok enak anune lek. Enak ngene aneh lek. Jam ini. Ya dami kan gak patek legi. Legi. Mbak Mas Edi ndek nyep. Ayo gak dijibuk ndung. Lah nang kono sapa
kalau wis didol aku yang ngono. digodaki dodi ndek. Lha iki nek enek kon jipuk ra gelem sampe bosok. Lho kon ngetremah kok. Lah kok nek gelem ya mek kuwi nggone tante kan nek ya lan mak dhewe. Lemak pra. Bulan sisan. Oleh. Lama. Lah wis ngisor terek-terek lho. Halo Lek, ayo. Limbung kan basa Mek duit. apa? Kuwi lho. Oh, gak ngono sing limbung. Duwite ndadi. Limbung kan basa apa? Masa ning nggon ndi? Rong wit nang ngarep Godak dodi ndek iki. Nang bahan kae enek sawit, ngono. Grempung. Ora nak sing ngepeki. Ngepeki cah cilik-cilik kuwi. Oh, enak sing enak kok. Damene sing dikelok kok ditangan. Kau lho. Ngono kuwi semoce akeh ya. Lanjut guys. Wis dadi. Hei. Iya. Pamer ping pira wis sin. Enek nakal diseneni masmu lah. Yo, silet ayu. Campur silet ayu. Dah. Lo. Darnya. Nang kamar kae, kamar. Kamar. Yo yo cilik lho bukan spiral, bukan Mau setengah tok. Terus gak numplak. Cuy. Mata nih. Kono ning ngarepan yuk. Lha kuwi juga mulai jare. Iya ning ngarepan. Ning kuwi lho ning meja kono lho. Sampai jawabna. Syuting Lek, syuting. Seojane lawange ra sedeng kok. Wala empuk tenanan kok sing kena. Gabut ayu, guys, membawa berkah. Mendul-mendul sing ki. Panas mak. Nak, Ayo, mak. Peci pras. diiris ayu. Panas weh. Dises antara kena. Nak, Bakulan sakit ora. aku apa bakulan nganu yuk. Sundukan. Pengen angkringan. Malah lembut sing ki ya, Mak. Iya mau bantet kok. Nah iki kan satu. Iki kok paling sak Kak, anune gak banget nek iki. Paling kakan gelembung. ndak memang gak oh. Iki gelembunge saiki. Empuk kuwi Empuk lho loro. kuwi kok. Nak. Oke. Roti. Bolu. Ngeri ayu saiki ngeri ngerong kok. Lah aku nek nang omah nggae es krim nggae ngene iki. Endi wae gak es krim ra mbok weki no. Lah karo kok. Carane tak wae yo. Lu anaknya. Mulai saiki. Heeh. Aku bojoku ya. Nak, guys. Wes guys, ngono ae. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.